awak dhewe iki bengi iki ora dhewe, tegese ora dhewe iki piye? Ana sing ngancani. Sing ngancani sapa, Mak? Panjenengane Mbak Elisa Orkalus Alaso. Sarjana seni magister psikolog. Wah, ngeri, Pak, ngeri padake. Mengko rampung wayangan tak kon nambani para wiyaga-wiyaga kok, Nduk. Nambani apa? Nambani psikologe iki ketoke do kena kabeh. Iki yo gage ditimbali ngene. Ayo disepoti yo. Apa ya disepoti yo kanca-kanca yo. Monggo Mbak Elisa katuran minggah panggung monggo. Ora ditibake nduk ora. Ngaturaken wilujeng dalu, sugeng dalu. Wilujeng dalu Mbak Elisa Orkalus. Wah, ngene iki rasane saliman karo wong ayu ya, Nduk. Lelele. Ya aku piye ya? Arep mak cangek po Dek cangek. Waduh. Dek mawon kula seneng sing Dek. Lah ya piye gitu rigu gitu ya rasane. Tanganku ora bakal tak wisuh kok iki, Nduk. Lah ya kan umumnya gitu, jadi menyapa walaupun panjenengan itu istilahnya lebih timur ya kan. Ya lebih muda. Lebih muda, tapi kan ya aku menghormati sebagai kepala semua pimpinan sekolah ora sebagai dasisan. Pertunjukan ini ya saya sebagai penderek tuh harus menghormati gitu. Oh, nggih laras. Ya, aku seneng dene iso sowan mrene dek ngerti iki kok apa dalange isih enem ngono rasane bunga. Terus enom. Terus kinyis-kinyis masih suci. Mbok nek le suci yo. Lah, alah. Nek karo kanca mburiku sucinen kamu. Sing suci kupinge yo, liyane mbok. Tobat tenan Nduk. Bercondo kemawon macange. Yang baku sakit sowan mriki. Wonten sak padukuhan Kalongan ya. Betul ya. Leres padukuhan Kalongan. Kalongan iki namung sak padukuhan niki ling anakake nggih. Tarian boten. Boten niki saestu saking sponsor sedaya napa wonten tariane. Titik, oh ya syukur bejo 1000 nek mung titik tadi ora. Bejo 1000 Nduk. Iya, ora dibebanke warga ya. Alhamdulillah. Ya, alhamdulillah banyak yang memberikan sponsor, memberikan sebagai donatur acara hari ini dados saged kalaksanan kanthi wilujeng sedaya. Alhamdulillah. Nggih, kula dongakaken sedaya masyarakat wonten Kalongan menika nggih mugi-mugi sehat. Sing utama sehat, nek sampun sehat saged pados rejeki. Amin. Mugi-mugi rezekine lumintu lancar. Amin. Perlu diketahui lho Mbak niki Mbak. Apa? Niki para warga masyarakat wonten ing Padukan Kalongan niki semangate ngenomi, tegese semangate nomi iki semangate luar biasa. Wah, nggone nganakake wayangan niki. Soale napa? Terakhir wayangan niki merti dusun teng mriki niku udah kawis sekitar tahun 1981. Wah. Saestu wis pirang tahun berarti ya? Nggih, wah wis 40. Suwi banget ya, ini kudu dilaksanakan lagi. Nggih. Harus diuri-uri lagi, dilalah juga ketika ada keinginan semuanya terjadi, maksudnya nyusul donatur ya ono, iso lumintu. Pokoknya sapa wae sing wis memberikan kula dongake ora lokak tambah kebak rezekine. Nggih, amin. Bali mati kel dikel. Amin.
Ya, pokoknya prinsip hidup itu kalau kita itu memberi, corone kan juga memberi. Memberi itu bisa untuk orang-orang yatim piatu atau orang-orang lansia atau juga dalam kesenian kaya ngene kuwi istilahnya ngenei. Kalau kita memberi corone duwe rejeki, dilongi, dikurangi untuk acara atau untuk doa atau untuk apa jenenge sedekah lawi rezekine mulih. Tapi nek cara banyu ki kebek terus. Banyu kuwi kebak terus. Kuwi ra ganti banyune ditokno dulu. Baru iso dilebuke meneh, ditokno meneh, dilebokke meneh gitu. Tokno ki mbok yo ngaten iki ora ada. Tok ngene iki kok ngetoke napa. Gambaran paling mudah itu ngetoke. Angger sing ngene iki ngerti ngetoke nggih. Jelas gitu loh. Jadi harus dikeluarkan dulu jadi rezeki masuk. Ngono prinsipe. Dadi aja wedi kangelan. Pokoke muga-muga saka nganake acara resik bersih desa. Resik kok resik. Resing mo. Menika ndadosaken berkah katur sedaya warga Kalongan. Iki ceritane niku lak riyen lho, Mbak. Nggih. Kula niku bangsane napa-napa seneng mesti ra dientukke. Tegese ra dientukke iki ora karo wong tuwa niku mboten. Riyen kula nate kula seneng banget karo wayang. Dari kecil. Dari kecil kula niku. Umur pira? Umur mriki wonten wayangan ning senes seperti dusun. Oh nggih. Ming ndiliki wong nyimping wayang niku. Tangan kula nganti wis tangane ran ridil ngoten niku. Oh gitu. Jadi pertama kali langsung tampik. Ditampe nggih. Ditampe ampun klentu, nek klempun niku sangat berbahaya sekali nggih. Ya aku kan mencari kosakatanya. Nggih. Ini tuh kan tampik. Wis cilik niki ning alhamdulillah sakniki. Tapi habis itu gimana, trauma enggak cari wayange? Wow, niku menjadi pecut untuk saya. Pecut. Pecut ki rumangsamu kowe jaran ngono ki mbok menawa ya. Jadi dulu pertama kali bukan karena pertunjukannya tapi mergo boneka wayangnya. Iya. Karena bentuk wayangnya. Dulu tuh memang udah seneng, nggak tahu seneng sebabnya apa tuh nggak tahu. Ya. Dilalah di sini tuh ada pagelaran wayang gitu. Iya. Terus dalangnya siapa inget nggak? Dalangnya tuh nggak ingat ya dalangnya itu. Oh, dulu iya. kan masih kecil, belum. Pokoknya taunya mau lihat wayang itu. Taunya lihat ini wayang-wayang ini toh. Pas di simpeng itu tangannya aku megang wayang gapit ngerti tangannya tangannya nggak ngerti. Oh gitu. After that what happened? Ya. Maksudnya habis itu apa yang terjadi? Kamu mau belajar wayang dari mana? Kok itu kan udah nggak dibolehin. Kok terus kamu mau belajar wayang gitu loh? Lah nggih tegese niku terus untungnya ki apa? Rapopo Jawa campur. Untungnya tuh saya tuh tidak memiliki jiwa yang gampang menyerah. Wah. Dengerin guys, dengerin. Optimis ngoten yo. Disuntik wong ki ora tak gagas, penting aku seneng tak lakoni ngoten niku. Dilalah pas disuntik ngono iki rada loro ati sithik Mbak, aku Mbak. Ngolati itu apa? Hah? Apa ngolati? Loro ati. Oke, sakit hati. Oh ya sing rada cetok. Sakitnya tuh di sini Oke, ngoten. ning di atine sebelah ngendi to? Di sini. Oh, tak kira rada medun. Terus rada medun ngendi? Terus habis itu kan sakit hati. Terus kok bisa mau belajar wayang? Sekolah atau gimana? Apa yang memantik akhirnya jadi suka dan tetap belajar? Nggih, terus riyen zaman masih kecil itu terus Mbak. Dilalah kok masih seneng wayang karo bapak ibuku masih kok iku bocah kok seneng wayang to niki. Akhirnya pindah. Oke. Kalau kan aslinya dari sini ya? Dari sini aslinya. Terus pindah ngendi? Terus pindah di Bantul. Oh di Bantul. Di wong Joksel aku. Kok aneh. Oke. Jogja Selatan. Culture. Kono kidul. Oke, Joksel terus. Joksel. Terus sinau wayang teng mriku. Oh, dari Joksel itu ya. Ternyata Joksel itu memberkaimu jadi bisa belajar wayang dan bisa kembali ke sini dengan sebagai seorang dalang. Wow. Gitu dinongo. Oh iya Mbak ya. Ya, sebuah pencapaian ya dari yang awalnya memegang wayang tidak dibolehin sekarang jadi dalangnya. Itu. Harus proses berapa tahun? Sekarang umur berapa? Dari sejak sekarang bayi itu. Sekarang piro Mak? 14 tahun kita enak. Oh. Ini mosok 14 lah. Lo masih 14 tahun no. Biar meng KCE kumisen tok iki lho. Aslinya berapa? Aslinya, jujur li.
19 tahun. Oke, 19. Jadi kalau waktu pegang ya kira-kira 4 tahun 4 tahun ya umurnya. 4 tahun 5 4 tahun, pas umur 4 Jadi tahun. 15 tahun kemudian. 15 tahun. Luar biasa yang nggih, lalu. mugi-mugi sekarang juga yang ini ada anak kecilnya enggak ya? Ada ya? Ya, besok suatu hari nanti berapa 15 tahun nanti juga bisa kesini lagi. Iso Amin. dadi dalange apa dadi penanggape ya toh? Amin, ya Rabbal Doa Alamin. kayak gitu. Iki sing luar biasa juga tadi digayengke Mas. Pripun? Mas Raka menika ini akan ada serah terima bebungah menika wau kula sudah dipasrahi oleh tiang enem yang sangat bagus dewe inggih menika Om Kismi. Om Kismi. Kismi po Kismun. Kismiyani. Menika wonten bebungah untuk Hadroh Nada Nur Iman Kalongan. Nah, Wah. yang mewakili boleh naik ke atas. Diringi monggo, Ya, diringi. sama sekalian dari adik yang tadi jadi dalang cilik, Satria Mahawira PA. Menika, bener ya? Tugas akhir napa pripun niku teh aneh? PA ki apa ya? PA. Petuk. Orang ngono lah. Pangeran Aryo. Oh, Pangeran Aryo Petuk niku. Pengairan. Yo, dalang cilik Satria Mahawira kalian perwakilan dari Hadroh Nada Nur Iman Kalongan boleh naik ke atas yo diiringi kanca-kanca. Tutuk. Ya, monggo diringi. Sing gayeng kinten-kinten napa? Aku nggih tutuk-tutuk mawon. Wae, ini arep penyerahan dulu kok. Tutuk, tutuk, Enggak. tutuk, tutuk. Tutuk, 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 tutuk. Monggo perwakilan atau boleh satu grup juga boleh dari Hadroh Nada Nur Iman. Truk, truk, truk. Inggih. Nah, menika sudah hadir di wonten ngajengan pamirsa sedaya. Menika dari perwakilan dari Hadroh Nada Nur Iman. Ibu sinten nggih? Yani. Ibu Yani. Oh ya, grupnya ada berapa orang, Bu? Apa namanya anggotanya? 25. 25. Menika sampun wangsul sedanten nopo tasih wonten? Ada sebagian. Ada sebagian ya. Sebagian penwangsul. Oh nggih. Mbak, doanya untuk Padukuhan Kalongan Bu, didoakan dulu. Ya, semoga Padukuhan Kalongan untuk kedepannya makin maju. Amin. Ya, warganya makin sejahtera, Amin. sehat-sehat semuanya. Ya amin. Nggih, menika saya mendapatkan apa? Ini aku untuk memasrahkan menyerahkan menika Masrahaken. bebungah, ya dari panitia nggih Bu, mohon diterima. Ye, beri aplausnya dulu. Matur sembah nuwun. Dan ini juga untuk dalang sapa jenengmu? Satrio. Satrio. Satria apa Satrio? Wiratsongko. Satria. Satria Mahawira. Purnomaji. Apa? Purnomaji. Oh, Purnomo Aji. Purnomo Aji. Yo, dalang cilik tapi kok rapati cilik kamu. Umur Kalau berapa? enggak dodoknya mawon mungkin enggak cilik. Umur berapa? Kulo 10 tahun. Tenan ra. Nggih menika Kulo 16. 16. Nggih, berarti 16. Oh nggih, ini sebagai pepucuk tadi. Walakone apa tadi? Kulo wau bedah lokopolo. Bedah lokopolo. Nggih. Weh, berapa jam? Lem bedah 3. pirang jam? 3. 30 menit. 30 menit elok. Berarti pinter ya. Bedah 30 menit ya. Bedah 30 menit. Nggih menika Nah, kula ada mang menit iso bedah apa-apa iso mang menit. Oh. Ini ya dari Kakaknya gosek Sari. sabar. Nggih, ini dari panitia akan bebungah untuk panjenengan, semoga bermanfaat. Nggih, matur nuwun. Nggih, selamat. Nggih, matur nuwun nggih Bu, Mas, sedaya mawon. Duduk, ayo Bu. Duduk. Pol lho, Duduk. berapa kilo? Oleh.
apa Mak? Penyerahan hadiah. Oh, kanggo Ibu Hadroh sing mau karo adikku lanang Satria. Oh iya. Ya, sudah diberikan menika dari bebungah dari panitia. Dari Ucapan panitia. terima kasih. Ucapan terima kasih. Nggih, semoga bermanfaat. Amin. Menika wayahe suko parisuko nggih macange. Suko parikuso Nggih. suko parisuko. Suko parisuko. Ning saderenge Mbak Elisa, niki Apa? mau kula saderenge munggah panggung mriki diweling. Wiling opo? Diweling oleh panitia. Mas gandeng aku mengko ki ora sambutan, nggih. Aku tak sambutan ning dhuwur panggung. Oh, sinten Nggih. menika? Kagem panjenenganipun Bapak Dukuh Kalongan monggo saged tindak wonten ing panggung. Monggo Pak Dukuh. Monggo. Truk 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 truk. Sugeng dalu Pak Dukuh. Sugeng dalu. Nggih. Nak cange. Nak cange, nak limbuk. Nggih nek teng mriki nak cange, nak limbuk. Nggih. Wonten ngasanipun menika Ibu PJ Lurah Maguarjo saha para pamong jugi saking Kapolsek Depok Timur saha para donatur nggih kegiatan Mati Dusun ing Kalongan menika ingkang tansah pikantuk pihormatan. Nyuwun pangapunten menika kala wau memang pancen kula ya nek nganu engko nek dong limbukan wae. Oh, pun jauh-jauh Untuk hari. kegiatan kagem kegiatan Mati Dusun leres ingkang dipun aturaken nak dalang menika mulai 81 nganti sak menika nembe menika. Lan wonten ing akhir purna tugas kula menika kula nggadahi angen-angen mengke wayangan ki nek iso ya pendak taun. Harapan kula mekaten. Lan ugi wonten ing mriki tujuan kula saha masyarakat piye carane membangkitkan atau memberikan peluang dumateng dalang-dalang muda ing tlatah Ngayuja Karto Adiningrat. Menika rencang-rencangipun wah. Dendelik to. Putrane Pak Seno ugi rawuh. Nggih, putrane Pak Seno. Nika wonten Mas Gading Pawukir menika nggih wonten. Lajeng menika nggih sedaya dalang-dalang menika. Semua parogo Pak Wiyogo ini semua dalang nggih. Nggih, wonten sing Semuanya. dalang kerusan Dalang juga enom. wonten. Dados Mati Dusun menika dalange mung tak plekoto. Kowe saka Kalongan dikik kepengin mayang ning Kalongan saiki tak turuti. Istilahipun menekaten. Lah dilalae bintang tamune iki nyuwun pangapunten wis direpek kalian wulan Ramadan selone ya tanggal 14. Oh. Arep tanggal 7 wah pun isi om ngono iki. 13 isi tanggal 15 isi wah duite akeh banget iki. Kados mekaten ingkang tujuan kula saha panitia lan panitia menika kula bentuk 3 tahun. Bapak-bapak ibu-ibu dados tahun 2027 mengke kantun arep sak melu kegiatan ruangan iki kados mekaten atau mengke digalthekke kalian Agustusan. Harapan kula mekaten. Bapak-bapak ibu-ibu alhamdulillah wonten ing bulan menika sukula sampun badhe purna tugas nggih Bu Lurah. Sakjane tanggal 22 ning kon ngenteni nganti tanggal 28. Entuk bonus gaweane nggih Pak Faryanto. Lah nika kebetulan Pak Dukuh Corongan menika padha-padha dukuh, bapaknya dikek ya dukuh, tanggal lahirnya ya padha, tahunnya ya padha. Sesuk pensiun bareng menika kalian kula. Alhamdulillah nggih Pak Faryanto saged pensiun bareng nika. Ingkang salajengipun alhamdulillah awit dukunganipun sedaya masyarakat
Kalau wau sampun dipun aturaken sing wingi jembatane putus, alhamdulillah nalika tanggal 8 menika sampun dibikak lagi utawi dipun resmikaken menika kagem tetenger menika jembatan dipun paringi asma Atmodarsana. Atmodarsana menika dukuh sepisan ingkang wonten ing Pedukuhan Kalongan wiwit taun 46 ngantos dumugi taun 90. Dhisik 44 tahun. Alhamdulillah kula sampun ngabdi wonten ing masyarakat Kalongan menika wiwit taun 90 ngantos dumugi 2026. 2026. Kula dilantik men kelingan kok tanggal 17 Januari tahun 90. Alhamdulillah awit sangkuyungipun sedaya warga masyarakat ing tlatah Kalongan so para pengusaha nggih menika lenggah Pak Egi Supomo menika inggih lenggah menika kula saged nindakaken kewajiban kula ngabdi wonten ing masyarakat Pedukuhan Kalongan. Lan tinggal kantun setunggal menika ingkang dados visi misi kula ingkang dereng dumugi nggih menika jembatan ngubungaken RW 17 Kalongan saha RW 29 Santan. Nanging kala wau sampun dipun aturaken Ibu Lurah, insyaallah April menika sampun dipun wiwiti. Alhamdulillah sanajan kula pun pensiun nanging tesih saged mugi-mugi tesih saged nikmati jembatan sakmangke. Amargi tanpa jembatan menika kula menika kadang-kadang kepengin kirap saka Kalongan nganti dumugi Santan menika kadang-kadang ngalami kesulitan. Amargi napa? Menawi saking Santan badhe wangsul ten Kalongan saha badhe wangsul ten Rejoinangun mriki kudu liwat jembatan Janti. Nggih nek mung nggo motor apa ngagem mobil kepenak ning nek kirap niku ora mesti do mlaku. Kanthi menika mugi-mugi samangke sasampunipun jembatan menika dados ingkang dados tujuanipun sedaya masyarakat ing Kalongan. Kita untuk tema tahun ini adalah merajut budaya, melestarikan kerukunan. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan dan istilahnya mengabulkan apa yang menjadi cita-cita masyarakat Kalongan. Amin ya rabbal alamin. Kula kinten namung mekaten ingkang saged kula aturaken ndak kesuwen mengke. Lah sekedap lah ajeng nyumbang labu mboten Pak Dukuh. Wah nek nyumbang Wajib lho niki wajib lho niki. tahun terakhir niki mboten ketang napa ngaten lho. mengke mawon. Mengke mawon. Saniki Nyawer mawon. dikik re nyumbangku. Iya. Dalem Nyawer dikik re nyumbangku. oh. Kalah nek angger gini. Nyawer siap sedia. Matur nuwun. siap Assalamualaikum warahmatullahi Cek, sembah wabarakatuh. nuwun, Mak Ismiati nggih. Waalaikumsalam nggih sembah nuwun Pak Dukuh. Kok kula mah rentuk dhewe nggih. Lah ya piye? Kan yo nek kakung ya wangune nganu ngayani sing putri-putri Sing putri riyen berarti nggih. ngono, sing bedake yo larang, beng apa lipstik benges yo larang. Dadi yo ngerti, kok nek bocah iki engko bayare mung 150, mongko bedake regane 250 lho kan yo saking pekane ngono lho green flag itu. Wah. Urung apa-apa wis dibedhek ya. Ah bedhekane bener ya Wan. Kandhane yo.
Nggih, menika kalih suka paring suka nggih kalih Nggih, gegojekan. suka paring suka Kalih Mbak perkenalan Elisa. mengke kalih sinden-sinden nika Kalih perkenalan kalih enem-enem sedoyo. Enem-enem sedaya. Enem-enem sedoyo. Nggih, menika gandeng pelek ya, pelek nggih. Nggih, tasih imut-imut. Imut-imut. Nggih. Ki iso engko ben bawane di nganu ya, Nggih. dibagi-bagi ya. Nggih. Niki wau wonten pamundutan. Napa? Kalau wingi pun dangu punan. Mas, besok aku nyuwun ya lagu wajibe napa jenenge Merti Dusun. Oh ya. Nggih, nyuwun bersih desa Oh, mengke nggih. dibablaske gugur gunung. Siap, Ning Korean dibawani. nggih. Heh? Ning dibawani. Oh dibawani. Nggih. Ya, siap. Karena ini juga udah 40 tahun. Piro? Oh, petang Dari tahun patang. 80 ya Nggih. sampai sekarang. Jadi ya doanya ini lewat tetembangan niku. Nggih. Apa iki? Apan iku? Nggih, apa niku? Kula napa kalih sinden-sinden? Kula nderek jenengan lho. Anu mawon jenengan sing bawa, Mbak. Kula sik bawa. Nggih, mengke sing anu men kur. Mboten niki anu Ibu kita Prastiwi. Ibu kita Prastiwi. Lho iya no. Nggih mengke jenengan riyen. Apaan iku walah dadak keplok barang lah gak enak aku. Ay, tapi ora apa-apa wis disawer ya. Ya aku. Nah nggih, wis disawar iki ora Semangat. apa-apa. Napa-napa manut. Hatiku simpan baku Suarane apik ya, Mak. Heeh. Jane ya ora pati ya. Lho jenengan kita alem lho, Mbak. Kudu niki ya matur nuwun. Matur nuwun ya, Le. Ya iya. Ya, Mbah. Ayo coba suaramu kayak ngopo, Le. Kula niku genahan iki mau suluk njur blero kok. Ora nek suluk blero ki ya sing anteng tatak gitu loh jadi tatak, dalang. ya. Aja guyung-guyung. Santai guyu aja dhewe orang deh. nggak tahu kok. Suluk dhuwur kuat, Mbak kula, Mbak. Apa? Saestu. Ayo, lho wis santo. Ya ora, apa mergo kerok itu karena Nggih, batuk? karena habis sakit. Oh habis sakit. Habis meriang. Tapi biasanya kalau orang berkesenian itu lupa Mas, apa sing kagawa lorone gitu lali. Aku Nggih. ini bar kecelakaan kudu mayang yo. Yo tetep kok. Oh, dek Tetep teng dia- anu, SMK niku, SMK 4 itu. Ya ora ketang munine mung cilik enggak apa-apa. Ayo. Bersih desa murihata sukar sakit
babaske guru ya. Mandang karya Rame nduk, rame mak. Rame pol. Ayo. Kanca. Nek penggerong iki sapa ta kita lho iki? Wah, lah penggerong hebat penggerong Indonesia. Niku kula niku nggawa gerong telu. Gerong loro niku wis ngirit sound system. Ngirit sound system tegese piye? Lah kancaku sing gedhe dhewe kuwi. Jenenge Mas Rifki, Mbak. Rifki? Oh iya, terus apa ngirit sound system tegese piye? Ngirit sound system uga dolan ana kon nyuwara kono lak kaya wong nanggap orkesta. Carane kacek mic 10 cm aja. Wah, wis ketuk dunia ngendi-ngendi. Wis kemajuan. Zamanku dulu kan soalnya bobrok-bobrok, namanya tuh penggerongnya tuh ada kesatuannya, namanya PGB. PGB? Pasukan Gerong Bosok. Itu zaman saya iki wis apik-apik yo beda. Nggih, menika wonten pamundutan Mak Cangek. Nggih, wonten pamundutan dari napa? Ibu Yationo menika. Santan Kalongan menika nyuwun lagu Sesi Deman. Wah ampun ngaten iki to Bu kaya di amplopi iki ya. Ini kedalang apa kesinden ya? Manut. Nek nang dalang nggih kula go ngidul niki. Ya dalang. Iki mau urung entuk to dalange. Aku pengertian padake. Matur sembah nuwun. Pengertian aku. Jane niki kepada Mbak Elisa lah kok. Kula to Mbak niki, Mbak. Hah? Kepada Mbak Elisa niku. Ya kene balekke nek ra gelem. Sidora. Ini enggak jenengan wis ngeki aku kuwi. Kok arep balekke. Lah ya piye arep apa ora? Nggih, nek jane ning tulisan iki kepada Mbak Elisa. Heeh. Ha ning jenengan wis ngeki aku. Ya wis tak nehke ya Le. Peken. Tuku rokok. Wah, terima kasih. Rokok ora. Yo ndelik-ndelik. Oh ndelik-ndelik. Ora oleh ya? Jane ning kene wis cepaki lho. Enggak oleh ya.
Ya ditahan. Dipantau wae kula. Kowe ora ngerti bae. Raudut ngono ya piye ya? Waku ya. Nggih mulane niku wong dalang sing raudut ning panggung udut wonten kok ngen. Nek kula niku ning ora ning panggung udut ning kene wah. Piye? Dipantau. Mboten mung dipantau. Oh ya. Dikepruk boto niku wonten. Ya ora apa-apa. Nek gabut ya apa lah ngemot per. Oke, menikah sesideman kita sambil di ini ya sinden-sindennya dikenalkan sambil dari sini ditepungaken. dulu. Paling pojok dhewe. Yo. Pojok kidul. Dicekel mike. Nggih, wilujeng dalu Bapak Ibu, wilujeng dalu Mas Nggih. Arka, wilujeng dalu Mbak Elisa. Wilujeng dalu. Wilujeng dalu. Derek nepangaken nami kula Dewi Mega Prastiwi. Alun-alun. Sing ceto, Iya. pelan-pelan aja. Dewi Mega Prastiwi. Ya. Oh, iki sih anak sini anak putra. Anak kandung nggih, Bu. Hah? Beda. Nggih, anak kandung nih. Anak kandung nggih. Tadi panggilannya apa Dewi apa Mega apa Prastiwi? Mega. Karepku Prastiwi ngono. Mega ya. Nggih. Usia Nembe 16 tahun. 16 tahun masih sekolah apa udah lulus? Masih Masih sekolah. Nggih. Di mana? SMKI Yogyakarta. Oke, dicoba dulu suaranya. Satu larik sesideman. Yo, sesideman Slendro Songo. Wiwitane Sainge. Sae lo. hang derek sang Jos, mau entuk sak lembar porong lembar. kalih Seko anu Pak Duko. kalih matur sembah nuwun nggih Pak Duko. Rong lembar ya rong larik. Tambahi kok le penak banget. Lah rong lembar Satu selele. rong lembar niku lak biru. Berarti niku pun pas setengah-setengah ngoten. Oh. Kuwi iki cara ngendi kuwi? Lho, Gue cara Jogja lantai 2. lho nek bener lak nek setunggal niku lak abang to, Mbak. Nek kalih ki lak berarti siji abangnya dibagi loro dadi biru. Dadi pas niku wau sak larik, Oh, sak larik. setengah-setengah. Oh iya. Kok pinter ya? Pinter. Berarti ki mau carane 100 ki sak larik. Nggih. Wah, larang ya. Mongko ki mau sak lakon dalang ki 30 menit ngono ki 300 lho. Sih larang nggonmu berarti. Rapopo yo jejere. Nah, tadi Mega. Iki kamu gawan mana? Gawan dalang apa gawan siapa? Ayo katakan. Semuanya ini gawan dalang. Gawan dalang. Iya, semuanya. Tadi berangkat sama siapa? Ada nggak dari Yogo ini yang Ada. mengajar? Siapa? Penggerongnya menika. Penggerong sing endi? Sing tengah. Jenenge? Mas Rifki. Oh iya, tanggung Nggih. jawab Rifki. Tanggung jawab Rifki. Kon jaluk Rifki ya. Tergantung siapa sing ngejak ayo. Ayo ini siapa namanya? J Wilujeng Dalu Mbak Elisa. Sugeng Dalu Wilujeng Dalu. Perkenalkan untuk warga Kalongan namanya. Dia nelek tepang. Nami kula Katon Wanuhara. Katon Wanuhara. Wanuhara. Panggilannya Katon. Katon. Nggih, Katon mawon. Katon ya. Katon lembean nih. Ketok sampure. Sanes, Mas. Kuwi kok rada dipasken lho. Katon lembehane sakmono. Oh, nggih semonten niku. Ngen kula nembe sementen kok. Lah iya. Katon umurnya Pinten nggih? kok umurnya 18. dhewe lali? 18. Nggih, 18. Masih sekolah atau udah lulus? sudah lulus. Udah lulus. Oh ya, jurusannya apa dulunya? Jogja Solo. Jurusan Karawitan. Karawitan Nggih. di SMKI. Iya. Jogja. Jogja. Apa Solo? Jogja ya? mawon nggih. Iya, coba suaranya wis lulusan SMKI Jogja. Perinya bagus kang olah budaya. Ya, bagus. Ya nggo genepi ya ndongake
padukuhan Kalongan ngono. Aja pelit-pelit ya, Nduk. Tete. 100 e ra. Sak larek e. Jen derek derek bunga kagem warga masyarakat pundi? Kalongan. Kalongan mriki mugi-mugi warga desa mriki tansah pinarian ayem tata titi tentrem terus kathah rezeki nggih Pak Bu. Amin. Nah ngene iki nak yo bunga ya mbiyen 75.000 tak rewangi numpak motor tekan Wates. Tekan di papan 75.000 lho. Zaman kapan niku, Mbak? Sak lare. Zaman kapan niku? Hah? Zaman kapan? Zaman 2011, Oh, 2012 itu. Zaman perjuangan itu. Ngono. Ya Zaman- oke. Sebelahnya. Wah iki sumeh dasare sumeh iki. Nggih sugeng dalu Bapak Ibu sedaya. Nggih. Dia sing mangat gitu biar dijawab sama Bapak Ibu. Nggih sugeng dalu Bapak Ibu sedaya mawon. Sugeng dalu. Iya nganggo mawon. Nggih, nderek pitepangan nami kula Laras. Laras dawane Laras Hati Wijaya. Laras Hati Wijaya. Oke. Udah. Sekarang berapa tahun ini? Sama? Sepantaran enggak? 19 tahun. 19 oh kasih setahun ya. Nggih. Oh iya. Udah lulus sekolah juga? Nggih. Dulunya sekolah di mana? Sami kali SMKI juga? Nggih, Mbak Elisa. Karawitan juga? Nggih, Mbak Oh Elisa. iya, coba suarane Laras ku ngopo. Sowan menyang kota gedhe. Jos. Dongane doanya untuk warga Kalongan. Nggih, mugi-mugi Ra entuk padha. Nggih. Bapak Ibu Mugi-mugi ra entuk sedaya padha. guyub rukun, mboten sah ngrasani tanggane nggih Pak Bu. Rada atos. Atos iki ya. Nek Ora apa. Penting lak tunduk poin to Ora rasane. apa-apa, cek bener. Iya, penting tunduk poin. Bener. Ngulat karo kahanan. Nah. nggih, pokoknya nggih saling mendoakan Nggih, sehat-sehat. sehat-sehat. Amin. Amin. Amin, ya Matur Rabbal nuwun, Mbak Alamin. Laras apik dongane. Wis kulino berarti biasa srawung lho. Nek Nggih. srawung karo ibu-ibu apa kancane mesti sining ngrasani. Karena ya wis sing utama. Angger ana wedang bakmi gas. Rasan. Angger tekan omah ki kejuele opone lambeku ngono iki berarti bareng rasani. Ayo. Ya ini udah senior nih ini. Perkenalkan dulu Mbak. Sugeng dalu Mbak Elisa. Oh nggih, namine Siswati nggih. Sanes. Oh suaranya gede. Nggih. Nggih namanya Nami siapa? kula Francisca Dian Okta Priyati. Francisca Dian Okta Priyatin. Priyatin. Oke, asalnya dari mana? Asli Dari napa? Telo. Asline Asli. Utelo. Pada apa? Saking Lampung. Lampung. Nggih. Weh, Lampung jauh-jauh ke sini. Mulai di Jogja sejak umur berapa? SMA Mbak. SMA ya? Ya. Kok langsung masuk di Pesindenan? Ingin cari duit. Ya ora bloko-bloko banget. Tapi yo Sindenmu bener ya. jujur-jujur kabeh to. Jujur-jujur kabeh aku seneng kok sinden jujur-jujur ngene iki. Jujur-jujur ya, enggak apa-apa tapi Apa anane? Heeh, Kita tapi sing akhirnya- sijine mau aja ngrasani tanggane. Sing iki golek duit. Mbok nek sing sijine. Gitu toh. Ya, akhirnya Oh, juga Mbak. dapat sawah ya. Maksudnya dapat Ladang, penghidupan ya. ladang dari sini. Seneng nggak akhirnya nyinden? Seneng Mbak. Nggak balik Enggak. ke Lampung. Udah betah di sini. Betah di sini ya. Oke. Muga-muga ya apa lestari ya nggone. Amin. Dadi sinden. Ayo Amin. coba Mbak Dian suarane koyo opo? Tambahi. Oh, aja pelit-pelit pokoknya. Ora pelit kok Mbak. Sing pelit ki dalange Mbak. Oh tenan ya. Oh wes. Wae bloko ini sebuah keblokoan ini sebuah keblokoan. Kulo ki ora pelit.
Wong lagi berjuang Perhitungan. wae. Lagi berjuang. Lagi berjuang. Selendang kuning Nanone kang saking wukir. Jos, kok Lampung ya landung suaranya. Oke. Jadi napasnya panjang. Nggih wongan mangan, dalang kok mangan. Weh, niki wetenge iki lara sih kok iki ora mangan iki pribal lho ning Dalang kalian. iki prihatin kok. Lah prihatene lara wae ya Lah, betah iya. ning kene. Apa mangan apa iki mau? Hah? Mangan apa? Lah lemper. Ah dikei lemper ini iki wau. Lah ra ono apa-apa lho Mbak lho iki. Halo aku. Kopi teh iki kok ora ono iki. Kene iki ana gedang gelem ra? Lho, ana apa jenenge iki? Awuk-awuk bukan. Awuk-awuk cetil. Cenil. Tuh. Cenil. Yo. Cenil. Cenil Jogja Live iki gini. Wih channel. Sabar, tenang. Sebelah overmac ini masih muda belia ini satu ini. Perkenalkan Mas Dalang Purbowaseso. Oke. Ayo. Sugeng. kono mbasan. Mbasan aku. Ben garap yuk. Wis gak bisa. Sugeng dalu Bude Prastiwi. Budek-budek ke. Nggih, sugeng dalu. Nggih. Nak limbu, nak canggih. Nggih, Budhe. Wis disebut asmaku. Wong nggih nggih. Asmane sinten? Kula Nggih. Bulan Bintang Prastiwi. Wah. Apik iki, Nduk. Apik. Nggih. Bulan bintang Prastiwi. Satria Baja Hitam. Dalam? Menika Mega Prastiwi. Nggih. Ya kula Bulan Bintang. Oh, bulan bintang Prastiwi. Isen-isene mega wi mau lho. Oh, isane Mega. Aja nganti kalah. Aja nganti kalah pamor. Kok gak ku areng nglungsur aku no. Weh, Nglingsir kok jenengmu madani aku. Masya Allah tenan iki. Masya Allah. Aku karena karo siji iki takut lho. Ibu Prastiwi. Nggih, Rahayu. Prastiwi. Lho. Nggih. Tasih anu yuswa pinten menika, Dek? Kula boten. Kula 32. Oh, 32. 32 yang lalu napa pripun? Tasih perawan. Oh. Ning pun nate kawin. Kawin niku nikah, Mas. Dalam? Nikah. Oh, nggih. Kowe rong nate to? Dereng e. Ya ampun, wis tau barang. Pi dalem wonten pundi, Bude? Nggih, kula wonten ngendi ya? Pindah-pindah ya, Mas. Oh, pindah-pindah. Nggih. Dor to dor. Sok mriko, sok mriki. Sok mriko, sok mriki. Gumanteng le ngajak. Oh. Bude Prastiwi iki yo pengembara. Nggih, kula pengembara. Nyuwun swantene nggih. Nggih. Anu apa istilahnya berkahe Ibu Berkait Prastiwi. Bude Prastiwi. Bude. Karang wis sepuh sok berkahi. Ning nendi-nendi aku men bagian diajak, Mbak. Lah yo anu Apa Ibu ya? jenengan niku menggawe bahagiane tiang kathah kok nggih. Ora apa-apa, dinggo dolanan metu ya ta. Seneng ta Bu nek? Wah, seneng banget ya. Monggo, Bude. Swara kurang premana ning wasesa ngungrum. Cicuit. Saya penggeronge. Sapa jenenge? Rifki. Rifki. Wonten kalih penggerongnya, Ayo, Mbak. Rifki. Wonten Mas Rifki menika saking Sedayu. Ya, ayo Rifki. Suarane gedhe Rif. Wah. Ndak cek. Ngunggrung marang bendoro Meneh no.
Dyah Sulistyo pijer ngincangake alis. Apa ya suaranya? Oh, arum. Jejere. Iku Mas Bimo Prasetyo. Terus. Ho? Ayo saya ngedram. Kena kowe Ding, kena. Ayo saya ngedram. Ayo dibajutke Ding kuwi Ding ming sak nyuk. Nyuk. Ya tegese sak nyuk ki ya kuwi ngono terus no. Sesideman kok. Njur nyuk. Sesideman. Yes. Yes. Iklan yang paukir sak ngono wis nentremke atiku. Nggih. Ya, sesideman nggih Mas dalam. Nggih, sesideman monggo. Aku ngajak satu lah, monggo. Sinden siapa? Mega Prastiwi monggo. Mega Prastiwi. Sing bulan Prastiwi mengke. Dimbu. Biarkan Penutup, bersinar terlebih dahulu. Nggih. Ayo Meganya. Nek kaya lagu-lagu niki tidak doyan ngoten. Minimal lewung. Ayo, siap. Ya, bersama Monggo, Mbak Elisa kalih Mbak Mega, monggo. Luwih becik patenan timbang pepisahan. Rewang bisa mutono marang kula lewat kincange alisno awas hamanda aku isih mampu nglakoni salatmu mongko kowe bocah gunung senadyan bocah gunung katuko ngrimpo jiwa ragaku tak kerong kahormatan pro nopo karepe Nanone nonan nganggo leren sikik. Dia tak batin nih, adewe di pelatarannya di Salvator Hotel ini ganggu sing do tilem ora yo. Nggih, mboten nggih. Ganggu ledo, tilem karo ledo. Nggih. Istirahat gitu. Oke, menika wonten nawala malih. Wonten nawala malih? Monggo panjenengan ingkang boco. Boco. Nggih. Boco. Silahkan diboco. Wah, iki Mbak Elisa dari Pak Kirun, kok Kirun? Pak Apa? Karun. Karun apa Kirun? Rek. Karun. Karun. Gitu, rek gubuk asmara. Wah, Rek ki apa? ketoke kelingan jaman biyen kerep ning gubuk asmara ya nek. Ya ora kok iki kaya aneka-aneka. Wis tau po? Nggih Pak Kirun niku mang talep piyambak nek kula lak isih suci. Oh, tak kira pengalamanmu. Suci dalam debu. Nggih, mengke dipun pinangkani. Nggih, mengke dipun pinakani. Lakune niki di rampunge sithik. Monggo. Urip ana kutha gedhe kowe tak tungkoke ambasa isine kowe opo wae sadar
Oke Mas Bayu Gabres yuk. Ada Mega Prasti. Oh ya. Urip ana kutang Sesideman sampun kalaksanan nggih Mbak Elisa. Nggih, sampun. Ajeng dilajengke napa? Nderek Niki. panjenengan sebagai nahkodanya, sebagai sutradara. Oh nggih. Mbak Elisa dari Pak Karun request gubuk asmara. Nggih. Dibuka ana pira nduk tak bukae nduk. Wah dari Pak Karun 150.000. Wah matur nuwun Pak Karun matur nuwun. Nggih. Dibawani ajeng bawani mboten? Saderengipun bawa kula nyuwun berkah rumiyin menika wonten dalang ingkang saking kasihan. Oh nggih. Menika kan memberikan support itu untuk semua dalang-dalang Nggih. muda ya. Semoga nanti bisa memberikan apa gitu. Nggih. Mau suara apa Supareng memberikan anu nggih. Jumeneng nasihat anu nggih. gitu. Paring pangandikan Lah nggih. nggih no. Monggo Pak Sri Mulyo dodok. Monggo. Dodok. Dalang sepuh kula, aku dulu juga mengikuti menyindeni beliau, sudah Nggih. lama sekali enggak nderekke ini. Nggih, sugeng dalu Mbak Elisa. Sugeng dalu. Piye Le? Sugeng dalu Rama. Wah. Oh, pangabektiku. Iya. Pangabektimu. Nggih. Aku munggah dukundur. Nggih mboten mau Alhamdulillah. niki kan Iki istilah. upama Mbak Elisa, Nggih. ya tutur wur sembur sithik-sithik wae. Nggih. Nek arep arep nembang utawa bawa wis kalah karo anak-anakku kabeh. Oh iki biyen kecilik isih SD biyen. Nggih to. Resik imit-imit. Nah, resik imut-imut. Biyen isih imut-imut, Nggih. saiki Saniki? amit-amit. Dadi
Dados ini sebuah kesatuan yang luar biasa untuk masyarakat Kalongan. Nggih. Artinya punya digugah melalui Pak Dukuh, kemudian disetujui menjadi mutafakatan daripada dusun Kalongan sini, kemudian mengadakan suatu upacara tradisi yang namanya ruahan. Ruahan nggih. Nah, ruahan ini sebenarnya opo toh ruah? Nah, ini saya tak menika Pak sedikit Dalang. aja. Nah, Penting ruah niku. itu sebenarnya ngeluru arwah. Ngluru arwah. Jadi Jarwodo soe itu kan kalau zaman sekarang anak-anak gercep gerak cepat Oke. Gerak cepat. Nah, ruah itu istilahnya dua kata jadi satu. Jadi ngeluru arwah. Ngluru arwah. Ngeluru nek cara arwah. mbiyen misale wedang ngawe kadang. Kadang, Nah, oke. nek tebu anteping kalbu. Ada Nah, kepanjangannya. nek cengkir. Kenceng biker. Nah, nek krikil Keri sikil. keri neng Sikil. Nek keripik, Mbak. Keri tapi opo? Dudu nek keripik kuwi Apa? saka tempe digoreng. Oh iya. Oh. Lho kinten nek keri-keri ning Wah, iki aku arep tausiah malah dadi saru iki. Mboten niki ming saya selaku istilahnya wong Jawa. Nggih. Artinya ketika ruahan iki dianakke Kalongan, syukur mangke setiap tahun Bisa. nek dilalah ana rejeki nanggap wayang. Nggih. Ini adalah putra daerah Putra daerah. yang aslinya dari sini, Nggih, kembali cuma ke sini. sekarang ada di daerah Blawong. Bantul. Mbak anu, sinten, Pak? Jedes Jedes. Bantul. Nggih. Tapi aslinya bapak nggih, sing asli mriki nggih. nggih, Bapak. Kula nggih asli mriki. Ah niki ayahe niki niki. Nggih. Nek nyeluk bapakne ra ayah. niki. Ayah. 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 Ayah, dengarkanlah. Ngoten niku. Nah, artinya ngluru arwah kuwi men supaya eling karo para leluhur. Nggih. Artinya dadine aku lan panjenengan sedaya sing neng kene kabeh kuwi nek ora ana leluhur kuwi awake dhewe ora lahir neng alam donya. Betul. Jadi di dalam dirinya manusia terdapat DNA-nya para leluhur. Oh nggih. Dan saat ini yang para bapak ibu kabeh mawon kanca pengrawe dalang dan semuanya yang ada di sini ini adalah generasi penerus para leluhur. Nah, cuma pertanyaannya seberapa kalian semua kula panjenengan sedaya niku eling luhurke leluhur, karena leluhur yang dulu pasti punya harapan dalam kehidupan ini. Betul. Nah, kadang kehidupan dulu para leluhur sing pun surut kasih dan jati itu mungkin belum ada yang selesaikan di dunia ini. Lah sing nerus ke anak putu Anak bujo. putu nggih dengan Iki cara jane ngono seperti kuwi. ini. Mula awake dhewe wajib ndongake para leluhur. Ndongake leluhur padha karo ndongake awake dhewe. Nggih. Mergo ana dienake leluhur sing tememplek ning ngone dhewe. Bapak Ibu, awake dhewe saka bapak ibu. Bapak ibu kuwi saka simbah, Dari atas. simbah kuwi saka mbah buyut dan sebagainya. DNA itu mengalir. Oh nggih. Dadi upama saiki kok ndongake leluhur padha karo golek padange dalane awake dhewe ngono Ya lho. leres. Iki jenenge Iya, ngeluru Mas. arwah ngoten niku. Ngluru arwah nggih. Sedaya niku kan sederek nggih. Heeh. Sedereke Nabi Adam. Nah, bener. Walaupun itu kadang menjadi suatu Nggih. apa candaan. Kita Nggih. semua saudara-saudara dari Nabi Adam ya. Nggih. Kalau kita merunut dari itu, oh menungso cek nyiptake Gusti Allah. Nggih. Lah wis kok menungso pertama iki sapa kan terus dene ya ming terus kaya ki pisah-pisah nek jane satu kesatuan. Nggih. Mula Pancasila itu sila pertama ketuhanan yang Maha Esa. Eh. Nah, ketuhanan yang Maha Esa itu berbeda apapun, kowe iki golonganmu apa, agamamu apa, keyakinanmu apa, kabeh kuwi asale saka tunggal ya kuwi Gusti kang Murba Dumadi. Kan ngono. Nggih, leres. Jadi iki istilahnya ruan ini adalah suatu apa ya hal yang perlu disadarkan kepada masyarakat. Enggak cuman baik tapi perlu kembali disadarkan. Ya, kepada ini supaya masyarakat, bali nggih. ning Jawa. Mergane Ya. awake dhewe kuwi uripe ning bumi Jawa, ning ngisor langit Jawa, sing diombe ya banyu Banyu Jawa, Jawa, beras berase Jawa. utawa segane tandurane ya saka Jawa. Jawa. Ning ya ana sing impor kuwi ana. Oh, Nggih. oh, kathah sakniki. Ayo kuwi Jeruk bulog ya. kuwi aku ya impor kuwi. Oh, nggih. Nggih, Nah, tegese pangestunipun. ngoten niku. Iki Nggih. padha karo memetri karo leluhur, memetri karo desane. Makane iki mau ana lagune bersih Bersih desa. Bersih desa. Karo iki ngene no Elisa. Nggih. Hari ini kita kehilangan maestro dagelan. Nggih, menika. Jadi sapa? Bu Yuning sih Bude Beruk. Nah, Bude Beruk. Jadi Ya. mari kita bersama-sama
apapun itu Bude Beruk itu adalah seorang pahlawan budaya betul. atau seniwati yang sudah mumpuni sudah sejak 76 tahun yang lalu yang lahirannya sampai hari ini Puput Yoswane itu sangat berperan dalam perkembangan seni dan budaya khususnya seni budaya tradisional Jawa, ketoprak, wayang kerawitan dan sebagainya. Jadi mari kita mengheningkan cipta sesuai dengan agama dan keyakinan kita, sama-sama menjadi makhluknya Tuhan. Sesuk awake dhewe ya mati. Sing wis ora ana, sing wis surut, monggo sawetawis mengheningkan cipta sawetawis kagem panjenenganipun Ibu Yuningsih utawi Bude Beruk. Sumangga manut kapitayan suwen agaminipun piyambak sumangga. Nggih, paripurna sembah nuwun. Donga panjenengan mugi saged tinampi dening Gusti ngurakapi dening sukma langgengipun panjenenganipun Budi Yuningsih. Amin, amin ya rabbal alamin. Ning aku seneng no saiki sampeyan sing biyen kaya ngono saiki tekan kaya ngene, biyen kaya ngopo saiki wis hebat. Saya menyaksikan dari YouTube wong ora tau iso nek ngeterke engko ndak geseh engko nek ngeterke. Mulane aku sing ngeterke ya adimu. Juga ini anak-anakku iki semene iki. Kecuali sing gender iki kakangku. Nggih menika pendidik kami yang untuk pedalangan-pedalangan menika kathah yang belajar dari beliau. Jadi luar biasa sekali anak-anak perkembangannya, masyarakat juga bagus, Mas Gading juga bagus dan ini juga teman-temannya masyarakat ini juga dalang-dalang. Dalang sedaya. Dalang sedaya. Semoga semua bisa berkibar besok. Amin. Amin, amin ya rabbal alamin. Pokoknya intinya sampai kapanpun budaya khususnya wayang saya yakin tidak akan pernah mati. Amin. Karena apa? Memang itu asli dari Jawa. Dia tumbuh dan berkembang dan mati pun juga di Jawa. Tapi yang mati dudu budayane, tapi pelaku-pelakunya pasti juga mati. Tetapi mereka ngerungkepi. Artinya selalu berpegang teguh dengan budaya wayang. Karena di budaya wayang ini adalah seni paling tertinggi. Itu adalah wayang. Ya. Cuman memang ketika hal yang diluhurkan itu disembunyikan. Maka neng isi, neng SMKI jurusan pedalangan ataupun di komunitas yang lain, pedalangan ini seolah-olah tersingkirkan. Tapi dibalik disingkirkan atau tidak ketok tinimbang jurusan liyane, tapi disitulah tersimpan keluhuran daripada titipan para leluhur dan nenek moyang kita. Mboten ngetok-ngetoki ning jane sugih. Jane sugih. Kekayaan pedalangan itu udah punya musik, punya seni rupa, seni suara, seni teater, semua masuk dalam dunia pertunjukan wayang. Jadi ini sangat penting untuk diteruskan. Dan ini adalah persatuan Indonesia, sila ketiga. Nek ora percaya, iki ditabuh beda-beda. Nyatane penak rasane dirungokke ngerangin. Coba saiki persatuane ilang dhewe-dhewe, nabuh sak karepmu dhewe-dhewe. Ya anak-anakku pengrawit 1, 2, 3 nabuh dhewe-dhewe sak karepe. Ketok lamene. Berebek. Iki cerah gawe bubrah iki ngene iki. Bener. Coba saiki jenengan dawuhi apa gending apa sing sithik wae ning nganggo nut sing padha ning beda tabuhane ning nute padha. Coba jenengan sing dawuh. Napa jenengan mawon? Apa pangkur apa sing penak? Pangkur yo selak esuk. Napa? Lah iki engko lak yo muni. Mengke. Mengko muni ya? Rasa dicoba ya. Mboten sah, mengke wonten gubuk asmara mengke lak muni. Wah, iki muni mengko jelas ning kamu di pengalaman gubuk asmara ora Le? Sinten? Niku wau Pak Karun niku wau. Ketok kok bola-bali. Kuwi mau ki ketoke Pak Abah Kirun. Wah, mau wonten Abah Kirun temen kene. Iku wau layat. Ning di layat ya ketemu. Nggih, sembah nuwun nggih Pak Sri. Nggih, sembah nuwun pangestunipun untuk semua seniman muda. Nyuwun pangapunten dhateng para lenggah, mboten ateges guroni mboten namung niki wedaring titipanipun para leluhur. Ya, penting sekali untuk sukses kita. Ya, no? Terima kasih sekali. Sukses Mas Raka dan matur nuwun Romo. Romo. Sukses Bu Prastiwi. Romo Yono. Bu Prastiwi kontraktor. Kok iso? Aku ngontrak ning ndi-ndi kontrak. Sembah nuwun Pak Sri Mulyono nggih. Lho ya. Oke, mboten. Niki 2 langsung ya. Untuk gubuk asmara. Nggih, 2 langsung mboten apa-apa. Dipilih. Dipilih. Ini biasane kono tangtung-tangtung e.
Ayo sapa? Dalang. Monggo. Menang milih no. Kula tak milih Mbak Laras kalih Mbak Katon nggo. Gubuk asmara dibawani mboten Mbak? Derek ada tulisannya enggak? Suruh bawa enggak? Mboten Bawa nonton. nggih. Nggih. Bawa mawon sekalian. Ya, ayo karo maju tak bawani dulu 1 Nggih. 2 lari. Nyingkar nyingkur. Ya Pak Dalang sak larek wae Pak Dalang. Cakapane no, wiwitane nyenggal. Wiwitane nyingkar nyingkur meh keblasuk Ora apa-apa. Ya dari Katon dulu lah Katon. Lingsem yen kemutan. Gas. Oh, dicetet ke dulu. Nah, Lelampahan kang Kur wiyaga ya. Ayo wiyagane ben ora rada anu Ngantuk. leha-leha ngantuk. Ayo bareng-bareng tresno tulus ngono ya. Karo nganu penggerongnya sing banter. Monggo Nggih. setunggal kalih 3. Jas. Monggo gubuk asmara kanca-kanca. yen lewat aku kelingan kupeng kae biyen tak leren nek cagak kebak tulisan warna Kowe Maya nenan nenan Gubuk kae nyimpen lagi. Wiwit biyen lumaku saiki. Gubuk kae kabeh crita. Wayang bengi nganti ngekrina. leren sikekno ya. Monggo dibacutke.
Yai ayo, yai ayo. Masih enggak? Oh iya, nggih sampun menika Pak. Nah ini Om Kis ini apa permintaannya ini? Tadi udah nyawer banyak loh. Apa ikut nembang di atas panggung? Satu tetembangan aja. Ayo, ayo. Monggo. Sinten Mbak? Sinten? Pak Dukuh, Pak Dukuh. Oh Pak Dukuh. Wah niku kala wingi nggih. Lah nggih. Sampun gandrung kapilayu. Saged napa? Duet napa-napa niku lho. Nggih Pak. Swantene sae lho Mbak. Lah nggih kok biasane sok WA aku lho. Request. Wow. Pisanan request ngono berarti. Iya. Njaluk apa-apa ngono kuwi. Wah kandhane kok. Ayo Pak. Monggo Pak Dukuh. Minggah no. Kesempatan loh ini. Iya, kapan lagi kita bisa bertemu bersama? Ye. Monggo Pak Dukuh bisa duet. Apa lah rondo kempling, apa jambu alas, apa gitu. Rondo kempling. Pak Dukuh ki yo klebu bapakku lho, Mbak. Heeh. Yo, aku iki sak Kalongan iki sing lanang kabeh bapakku kok. Piye? Nggih, Pak Dukuh niku klebu bapakku lho. Sapa-sapa mbok aku bapak. Weh lah jenengan ki ra ngandel kula ki sak Kalongan ki. Sing lanang do bapak kula, sing wedok do ibu kula. Oh iya. Kayak zaman kula isih sporotan nganggo sempak tok. Saiki malah ra nganggo. Ngidul, ha? Saiki malah ra nganggo to. Lah nek mayang kok yo nganggo sporot. Oh lah nggih. Nggih. Oh siap. Rondo kempling nggih. Ayo pokoknya ngerti aku suarane mesti apik kok. Anu panjenenganipun Bapak Dukuh menika. Dipirsani Kyai Sapadukuhan Kalongan. Nah, nggih kapan melih nggih menika setiap hari itu adalah kesempatan. Jadi kita kalau mumpung jumpa itu kita mesra-mesrakan. Nggih. Rondo kempling nggih kanca-kanca. Apa iki mau jenenge kanca-kanca ki?
Apa grupnya? Grupe Wersni Wiromo. Hah? Wersni? Wersni Wiromo. Oh, Wersni Wiromo. WWW. Wersni WWW. Wiromo. Dibentuk kemarin malam. Rondo Kempling jalan ya? Jalan lah. Jalan ya? Gas. Monggo Rondo Kempling dados. Iki suara gironge yo. Ngono lan joget ta Pak Duko. Tuku gelang apa anting-anting Josumalang ben rondo dijamin kangling Joget Pak Duko. Niki plonjong Ora pati Anting sawangan mas Tuku gelang apa anting-anting Josumalang ben rondo dijamin kangling matur nuwun nyuwun pangapunten. Nyuwun aplaus untuk Pak Duko, sembah nuwun Pak. Ya, Dereng rampung nih Pak. terus. Ayo kepretane dawa tenan ya. Matur nuwun. Ya ya. Weh. Nek kene aku dadi celuk Pak Dukuh karo Elisa. Lah, Biasane biasane celuke Om Dek. Pripun Om ngaten nggih. Matur nuwun, matur Sembah nuwun. nuwun, Nggih, Pak Duko. Nggih. Suwantene sae. Ayo 100.000 susuk HP iki mau. HP-ne wis di ronokne. Nggih, menika sampun, Mbak Nggih. Menawi. Lagu terakhir menika. Lagu Napa? terakhir. Nggih. Sinden ngadeg kabeh. Sedoyo nggih. Oke. Rome Tanpa terkecuali. tanpa terkecuali. Bu Prastiwi nggih boten. Wah nggih. Weh, yo iya wajib. Nyuwun berkahe Bude Prastiwi. Komandan Klepon. Monggo maju Sedoyo. nggih. Lagunya apa? Derek kanca-kanca. Untuk lagu terakhir dicepake Lewong. Lewong. Oke. Nggih. Langsung mawon nggih. Monggo. Dari Kendang ya. Nggih dari Kendang. Monggo Mas Bayu Gabres.